anak dan orang tua itu kalau diputus hubungan oleh kekafiran, maka masuk ayat ini. Kula baleni malih. Sampeyan kudu percaya kula. Karena ini khas madzhab Ahlussunnah wal Jamaah. Kula baleni malih. Anak yang terputus dengan kekafiran, maka terputus hubungan syafaat mensafaati. Tapi jika tidak terputus kekafiran, maka anak iso nyafati bapak, bapak iso nyafati anak. Sing penting diikat oleh iman. Asal diikat oleh apa? Iman. Inna fi dzalika alam tarono ta ora ngerti sira anal fulka ing sak temene prau aisufuna tegese pira-pira prau iku tajri iku lumaku apa fulki fil bahri bi nikmatillah lan nikmate Allah liuriya supaya merono sapa wa taala kum ing sira kabeh ya mukhatabin wong sing dikhatib kabeh bidzalika lan mengkono-kono kabeh min ayati sing pira-pira ayate Allah saiki ana prau kapal gedhi-gedhi kok iso terapung ning gone segara kabeh iku bukti kekuasaane Allah soal manusa mikir iso terapung mergo ngene ya manusa iso ngono ya kersane Allah materi yang dipakai juga kabeh ciptaane Allah jadi soal manusa duwe teori harus pelampung kalau pelampung enggak bisa ini karena air lebih berat ketimbang ini iku ilmu kabeh ya kersane Allah materi yang ada di pelampung juga ciptaane Allah manusa ora mau kecangkeman ngomong ngono ae ada rahiman terus karepmu piye wong trimo ngomong nasi ini gunanya gini nak mangan nasi wareg nak kakean mari zat gula karena nasi ngandung zat gula terus ngrasa pinter lha sing gawe zat gula iku ya sapa sing marai iku ya sapa kabeh kersane Allah inna fi dzalika sa'atamna iku tetep ing dalem kono kabeh la ayatin yektine dadi pira-pira ayat ibaron tegese dadi pira-pira napa ibrah dadi telodol likuli sabarin kedhe wong sing saben-saben sing banget sabare nyabari an ma'asillah ngeduwi sangka maksiat Allah sabar ngeduwi maksiat Allah syukurin tur akeh syukure li nikmati maring nikmate Allah taala wa idza khasyahum lan nalikane ngrungkepi ku mengepung hum ing wong akeh ala tegese ngrungkepi al kufara ing kufar apa maujun gelombang sing gelombang mau kadzulali kaya gunung-gunung sing gedhi misale kaljibari kaya dene gunung alatikang tudzillu kang iso ngiyup-ngiyupi apa jibal man ing wong tahtaha kang ana ing isore jibal da'au mongko padha donga padha memohon sapa ngake Allah ing Allah mukhlisina kali murnakno kabeh lagu maring Allah adina ing agama ai doa tegese murnakno ing donga bi ayun jiyahum utawa yunat jiyahum nggih sami teng ngene Quran kadang falamma najahum kadang falamma an jahum berarti anja yunji nak najah yunatji wae Quran sering kadang apa qulillahu yunatjikum minha kadang yunjikum wae sami niku tak diae sami kadang najah kadang napa yunji bi ayun jahum gambare arep nyelapno sapa taala hum ing wong akeh layat una tegese ora ndonga sapa wong akeh mau sertane Allah kira ing saliyane Allah ketika mereka dalam keterpaksaan nyatane dongane muni ya Allah ora mungkin dalam keterpaksaan ning tengah laut muni ya hubal ya lata ngerti nek iku trimo watu tapi falaman aja monggo semansane nyelametno sapa wa taala hum ing wong akeh ilal bari maring daratan famin hum mongko setengah sange wong akeh muktasidun utawa wong sing nyakang mutawasitun tegese tengah-tengahan benal kufri wal iman cara wong Jawa nyakang tengah-tengah darani kafir ora kafir darani iman ya ora iman cara mriki napa gak koyo godhog tilo ora mateng lho jenenge napa mogol wis pokoke kafir ya ora iman ya ora pinter ya ora goblok ya ora ngel-ngel wong nak tewakok koyo wong pinter tapi bareng kon jawab pertanyaane dhewe ra iso jare pinter kok ora iso jawab pertanyaan dhewe. Tapi bareng iso mojokno narasumber ngrasa pinter. Oh narasumbere tak takoki ora iso jawab. Lah kowe dhewe ya ora iso kok ngaku pinter. Ya oke tak warai nek dadi narasumber. Ana wong takok iso mojokno narasumber bangga ta ora? Bangga. Wes kok apok narasumber tak takoki ora iso jawab. Narasumber darani goblok. Lah kowe goblok pisan ora iso jawab pertanyaan. Paham ya? Padha gobloke ta ora? Iku wong mogol iku. Pinter ya ora. Goblok ya ora. Muktasidun niku wong sing tengah-tengah. Mutawasidun sing tengah-tengah benal kufri antarane kufur wal iman lan antarane napa? Iman. Wa minhum lan setengah sange akeh bagian utawa ana sing ijek tetep ala kufri ngatasi kekafiran iman. Wa majhadulan ora mungkiri bi ayat ing ayat-ayat kita. Wa minhum lan setengah sing ayat alin jauh te slamet menal moji sanging gelombang sapa illa kullu khotarin kecuali saben-saben wong sing tukang cidra. Khotarin nek akeh cidrane. Napa bodoni lho, bodoni sing sering dadi watak niku jenenge apa? Khodar. Kafur entuk akeh kafire, ngafirine lini amillahi maring pira-pira nikmate Allah taala. Ya ayuhan nas eling-eling manusa ahlu Makkah tegese ahlu Mekah zaman niku. Zaman niku Quran turun angger khitab ya ayuhan nas maknane penduduk napa?
Mekah. Lah nek sakniki nggih sinten mawon. Ya Yohanes eling-eling manusa niki ahla Makkah ta tegese maknane penduduk Mekah. Di konteks dulu yang kena khitab Quran tentu penduduk napa Mekah karena ya saat itu adanya penduduk Mekah. Tapi hakikate Quran nggih kabeh wong sak donya nggih kena khitabe napa Quran. Mulane kadang niku ngaji tafsir iku ya ora usah. Kula jeling didhawuhi Mbah Mun. Dawe ngendikane Mbah Mun ngeten, hak nek ngaji tafsir nek ben alim aja sering ngaji tafsir. Kok tafsir itu kadang membatasi. Lah niku dawuh Mbah Zubair. Kados ya ayuhan nasu kan eling-eling manusa. Imam Suyuti kuwatir manusa sapa? Tentu zaman dulu penduduk Mekah. Terus Imam Suyuti nafsiri ahlan apa? Mekah. Tapi bukan berarti khitab ini untuk penduduk Mekah, siapa saja kena khitab Quran. Jadi mulane tafsir itu kadang yang membatasi, tapi membatasi dengan makna konteks saat itu. Tapi hakikatnya makna seperti itu harus kita buang karena hakikat khitabnya Quran ke semua manusia ila yaumil kiamat. Jadi kudu ngerti ini. Misalnya kalau Kanjeng Nabi dikhitabi ya napa kumil laila illa qalila. Kum ngadeka sira Kanjeng Nabi. Tapi saiki Kanjeng Nabi wis wafat, angger kebaikan sing dikhitabno Nabi ya dikhitabno ning umate ila yaumil kiamat. Lah kenapa yang dikhitabi Nabi? Lho pancen sing kekasih Allah sing entuk wahyu Nabi. Mosok Allah ngendikane cung ruhin tak kandhani ya ora kenal gampang ora nabine kok. Mulane ana kok edah ge. Sampeyan tak wari ilmu tafsir ge. Khitabun lin nabi berarti khitabun li mati. Saiki perintah tahajud. Kan wa minal laili fatahajjat bihi. Wa minal laili fatahajjat binafilatal lak asa ayat besok. Saiki sing dikongkon tahajud sapa? Kanjeng Nabi. Mergo Kanjeng Nabi sing entuk wahyu, tentu Allah dawuhe ning ngarepe wong sing entuk wahyu. Tapi perintah tahajud, perintah witir ya ila yaumil kiamat dan pada semua umatnya. Paham nggih? Lah soal kowe ora iso protes, tapi sing didhawuhi Kanjeng Nabi Gus raku. Ya sing dadi nabi Kanjeng Nabi mesti didhawuhi Kanjeng Nabi. Lah nek kowe sing didhawuhi ra kowe sing dadi nabi, bocah ora karo-karuan. Paham ya? Paham tenan to ora? Ya dadi ngono iku kudu dipikir. Ya dadi sing didhawuhi Nabi mergo sing kekasih, ya sing dadi kekasih Pangeran Kanjeng Nabi. Lah anak Pangeran yo maksudnya ora kowe. Ya kenal kowe tapi kan yo ora perlu dawuhi kowe wong kowe ora nabi. Ya, jadi malane ana kaidah apa khitabun nabi berarti khitabun li ummati. Mulane teng fikih-fikih kesunatane tahajud li qauli ta'ala wa minal laili fatahajjan. Kesunatane witir utawa qiyamul lail ya qumil laila illa qalila. Padahal kabeh iku sing dihitopi Kanjeng Nabi jelas ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Tapi perintah ning Nabi berarti perintah teng umat. Jadi paham niku mun kaidah. Ya kecuali ada khususia. Tapi selama ndak ya sama. Kados niki ya Yohanes ki ahla Makkah. Zaman itu karena yang ada penduduk napa Mekah. Tapi ki aja terus keyakinan ini sing didhawuhi Mekah tok, nek ora Mekah ora neraka. Wong Quran niku napa wa arsalnaka illa kafatal linnas. Allah ngutus kowe iku kafatal linnas ke seluruh apa? Manusia. Itaku wedya sira kabeh robbakum ing pangeran sira kabeh. Waksolan wedya sira kabeh yauman ing dina. Layat si kang ora iso nyukupi, manane ora iso mbela, yuhni tegese ora iso mbela, ora iso nyemugina sapa walidin wong tuwa anwaladi saking anake walid. Fihi ing dalam yaum sean babar pisan. Wala mauludun nan ora iso nyukupi sapa anak, wa ya anak iku jazin misale nyukupi anwalidi saking wong tuane maulud fihi ing dalam yaum sean babar pisan. Manane wong kon mikir di hari mahsyar di mana wong tuwa ora iso nyafati anak, anak ora iso nyafati wong tuwa. Niki kula waca nggih niki sing sering dadi faham-faham tertentu sing jare ora ana syafaat niku kula waca sarahe nggih. Jadi gini ya. Anak dan orang tua itu kalau diputus hubungan oleh kekafiran, maka masuk ayat ini. Kula baleni malih. Sampeyan kudu percaya kula. Karena ini khas madzhab Ahlussunnah wal Jamaah. Kula baleni malih nggih. Anak yang terputus dengan kekafiran, maka terputus hubungan syafaat mensyafaati. Tapi jika tidak terputus kekafiran, maka anak iso nyafati bapak, bapak iso nyafati anak. Sing penting diikat oleh iman. Asal diikat oleh apa? Iman. Karena ayat ini itu tentang anak yang terputus oleh kekafiran. Paham ya? Tapi kalau ayat
anak yang tidak terputus kekafiran, maka masuk ayat walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alasnahum min amalihim min